sana bergerak ke selatan, jauhkan dari godaan, bergerak ke utara, jauhkan dari bahaya, bergeraklah ke timur, semoga mendapat mansur, bergeraklah ke barat, semoga mendapat rahmat. jagat Dewa Bathara wasisaning jagat Rat Pramudita Bahwana langgeng tukakan kakang kula Kaneka putra nggih kakang kula Narada apa Yai Guru kados pundi ati panjenengan mangertosi dinten sak mangke Suralaya kados den bandul-bandula teklak teklek sungune lembu andini
ngedar-ngeder buntute yang nonto buka kados jugruk wukir jamur di pohor lindu mangambal kaping sabto sedinten lembu andini bengah kaping 17 kakang tekane goro-goro nganti kahyuangan kados wonten prahara sebab musababe kula kinten boten wonten lindu wonten repat kepanasan jroning alam Madyapada ana sawijining Kiai anyaran asmanipun Begawan Alip Jawa Bima Madenda saklebeting pondok pesantren Jalatunda ingkang kumalancang gelar ngelmu makrifat nggih gelaring sastra jendra hayuning retang ruwating biyu boten cekap gelaring iman papat wujud wajibul yakin ngantek dalane ainul yakin hakul yakin ngantek isbatul yakin kakang nyotong langgar pernataning kadewatan kakang pikulun Yai Guru lajeng kresna paduka kados pundi Adi sumangga titah kang kumalancang gelar ngelmu makrifat ngelmu kasunyatan dewa dereng menehi izin palilah titah kumalancang gelar ngelmu wujuding sastra jendra hayuning retang ruwating biyu punika hanjalari katribawan Suralaya surem mila kakang panjenengan bubaraken pondok pesantren Jalatunda apa yen ngaten kresna panjenengan kula mung sak derma nampi dawuh paduka Yai Guru kula nyuwun pamit tadi putraku ger Yamadipati enggal kene nyedhaka marang pun bapa putraku inggih Rama putraku ngger Amadipati kula inggih kados pundi Hyang Dligin iki dina sira tak utus Jampangana lakuning Kakang Kaneka Putra ketakna Wadyabala Durandara sanggep gegamane yuda pacak baris wakul ginaya mangap tekane gara-gara sakjroning bali Manik Mercabunda kahyangan Jonggring Saluka Retna Dumilah kahyangan Undar-andir Salendra Bawana sebab musababe ora ana liya hamung ana wujuding Kiai anyaran asmane Begawan Alip Jawa Bima Madenda sakjroning pondok pesantren Jalatunda kumalancang gelar ngelmu makrifat kang dadi sengkaraning para dewa enggal-enggal dina iki bubarna buyarna pondok pesantren Jalatunda nggih inggih panjenengan pun nderek-nderek kula untapna wadyabala bekasaan kula untapne wadyabala Bathara Kala wah Rama kula nyuwun pamit
tambahing pangestu paduka dinten sak mangke badhe kula obrak-abrik pondok pesantren Jalatunda Rama. Iya kula. Adikku di Bathara Kala srepeg srebu awu lempung gumulung kala de tangiya yayi iki ana penggawean akeh tandha kala mangsa akeh dedaharan aja seneng turu sore-sore tangiya akeh panganan kala dik. Hong Didi Kala Ludra Maspati Raja Dewaku. Kakangku Hamadipati ana parigawe apa Kakang? Iya Yayi, sadurunge ingsun matur apa kang dadi sedya karepipun Kakang awakmu iki ana apa? Tak sawang saka kadohan pasuryanmu pucet awakmu gering gagangaking kuru kurang turu apa kuru ora tau tanggapan Dik. Wah Kakangku Hamadipati ya Kakang. Satus dina aku gurung tandha kala mangsa, satus dina aku gurung dedaharan. Sakmene lawas aku gurung tau mangan, gurung tau nyegelak Kakang. Apa sebabe si Adi ora tau tandha kala mangsa? Kamangka pangananmu iki akeh banget Di. Golongane bocah Sukerta. Putra untang-anting Gentana Gendini sendang kapit panjuran banjuran diapit-apit sendang Pandhawa Bendawi kabeh dadi tandha kala mangsamu. Kakangku Hamadipati mangertenana ya Wang. Saben-saben aku harsa nada kala mangsa arsa golek dedaharan bocah Sukerta. Wis akeh sing padha dibelajari sembayang, wis akeh sing padha diakoni anak kaki dalang Kakang. Panas sing tak rasakno kamangka pangan aku duduk sego rawon sate gule ayam ning darat daginge menungsa Kang. Yen ngono kala Dik mapan kebeneran Yayi
iki ana tadha kala mangsa iki ana penggawean iki akeh tetedan kala tetedan penggawean apa enggal kage kandhakna Kang jroning repat kepanasan alamadya padha ana salah sawijining kiai anyaran asmaning Begawan Bima Madenda Alit Jawa kumalancang gelar ngelmu makrifat kamangka dewa gurung menehi izin palilah dewa durung menehi izin pangestu ditakuma-lancang gelar ngelmu kasunyatan nyata nantang pernataning kadewatan mula dawuhing pikulun Bathara Guru sira perlu gagal obrak-abriken yen perlu todha kala mangsanen kala yen ngono aja melu-meluan tak padha kala mangsa tak obrak-abriki pondok pesantren Jalatunda tak gaglake Begawan Alit Jawa Kang iya Dik golongane bekasaan Wadyabala Nusa Kambana Prayangan para lelembut kuntilanak Nyai Wewe putih Wewe gembel Nyai Wewe ngeranoi kudu bokoh kan jerat-jerit bengak-bengok baru iki tengah wengi bae sinden halo golek padha kala mangsa golek pangan ya akeh dedaran yo gempur pondok pesantren Jalatunda yo ayo yuk takut tanggapan oleh bengok-bengok megilan Yesus wah awak jatuh sirene ya
Nang kok kembu ngono. Subalan. Eh? Subalan iki. Wah, mamamu loh. Iki. Iki kenabi. Tak Maya. Masalah aku tuh diceluk ngono kuwi kok. Sia-sia ya aku. Belum. Sing gak ana ya. Nggih. Ya. Walu isi arek ngene iki rek. Ya apa? Sing gak ana aja kaya kancamu. Terus das pundi? Sing gak ana nggawe swara lanang. Oh nggih. Masalah. Bapak Prabu. Sis. Mosok butohe kalah gending rek. Ya, sing gak ana ya. Nggih. Ya, nyacak, guys. Ya. Lah opo kok ati suara cilik barang iku? Ketahuan tadi. Kecepet. Hah? Wis. Ning kaya sing ngene-ngene iki kok. Apa sih? Ya. Ayo sing kano bareng-bareng ya. Ya. Awas. Ayo kan, akeh pangan akeh todho kala mangsa iya. Kang akeh pangan akeh dedaran iya jiwa. Wah, akeh pangan akeh dedaharan Kang. Akeh todho kala mangsa iya Yayi. Ayo pompong iki dina wis bisa golek pangan. Awakmu golek pangan sing ngendi Di? Waduh ya Kang, aku tak milih sing pinggir dhewe Kang. Aja. Aja. Lapa? Atos. Atos. Mosok awakmu iku atos. Nggih, atos. Balung tok iki. Sing siji pinggir atos Kang. Yen ngono aku tak milih sing nomor 3. Sing nomor 3 tak pangane Di. Aja. Aja. Apa? Apa? Pahit. Apa?
pahit. Mosok wae panganane pahit. Nggih. Wah, ya apa kang sing siji atos siji pahit. Yen ngono aku kepengin mangan pinggire maneh sing nomor 5. Sing nomor 5 ketok gemul tak pangane, Kang. Aja. Mambu. Apa? Mambu. Ora itu mambu. Mambu. Wah, sing situk mambu, situk atos, situk pahit. Yen ngono golek todha kala mung iso liyane, Kang. Ya ayo ayo golek dedaran. Wah. Pakai pangan Kang iya Yo, jaipongan ini ditarik Mas. Rame-rame padha ndelok wayang. Ndelok wayang ben gak ngantuk, aja lali udut dulu ya. Udut dhisik ben gak ngantuk. Udut dhisik diudut. Udut. Udute metu udute. Aduh, seger rek. Udut mana udut disedot. Metu. Aduh, seger. Pisan gas. Metu. Seger. Sinden. Salam. Awakmu ngerti, Dik. Isane rokok najan gak disedot iso metu beluke. Boten. Boten saged ta. Iso awakmu gak ngerti. Boten. Lho iso. Ten pundi mawon? Rokokan najan gak nduk lambe. Ten Rokokan nduk kuping ya iso metu beluke. Ten kuping nggih saged. Nduk kuping ya. Nggih. Nyacak. Nyacak. Nduk kuping. Metu. Lho. Nggih, wonten Ada, golongan. iya ya. Nggih. Masih gak nduk kuping rokokan teko rambut ya iso metu beluke. Lho saged ta. Lho, iso.
Mboten wonten bolongane. Lho, awakmu garu nyacak nduk rambut ya. Nggih, ten Ya, rambut. nduk rambut. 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 Ayo rambut. Endi? Iki mono rambut nisor. Alah. Garu. duwe. iki. Cacak ya. Nggih. Nyacak. Nyacak. Rambut. Aduh. Rambute. Seger rek. Pancen hidup tanpa rokok bagaikan hampa. Wis. Sinden, Dalem. cara awakmu rokok ngono seneng rokok apa, Den? Kula, Ya. kula niki senengane rokok klobot. Lho, rokok kelopet. Apa Nggih. sebabe Dik awakmu kok seneng rokok kelopet? Karep kelon tapi mau bobot. Aduh. Ya. Vivi karena Vivi. Wi, Dalem. cara awakmu rokokan ngono seneng rokok apa, Dik? Kula rokok bentul. Bentul. Rokok bentul. Nggih. Apa sebabnya awakmu kok seneng rokok bentul? Saben bengi niku senengane nutul. Aduh. Enak Kan seneng ditutul ya? Nggih, nah. Kulino ditutul panjang. Nggih, Mas. Ya. Aduh. Wis. Afi. Dalem. Kon ya seneng rokok, Adik? Ya seneng lho, Rek. Temen ta? Ya temen lho. Lah kon wis duwe rokok ngono. Ya rokok dolange tuh enak. Lah. Jeruk makan jeruk. Gak apa-apa dulu. Wajur. Wis gak mau gorong gak mau. Wis. Sinden. Udu dulu ya. Nggih. Ben gak ngantuk. Ayo, tarik Mas. Stop. Aduh. Sinden. Dalem. Iki rame-rame ana apa, Den? Wonten wayang. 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 Nggih. Wayang apa? Wayang kulit. Wayang kulit. Nggih. Dalang itu kan di. Kedang Jati Balong Panggang. Oh, ganteng ta elek. Welek. Wis gak dapur. Damput iki. Elek-elek ngene golekno pangan awakmu goblok. Lek tanggapan laan. Aduh, Corona lho, Prei. Aduh, kok Cik. Aduh, iki kerek. Lho. Sinden, Dalem. kon ngerti apa sebabnya aku kok seneng ngombe ciu? Mboten. Lho, ya iki aku jenenge wong gentle kok. Lho, mabuk itu kan dilarang. Dilarang. Lho, kon ku garu ku apa sebabnya aku kok sampe ngene iki tak kira luwe becik mendem ciu timbang deloken wong saiki. Akeh Napa? sing sok seneng mendem jabatan. Akeh wong sing seneng mendem kekuasaan. Ngoten. Sing dirugekno gak awake dhewe ting wong akeh sing dirugekno. Lan wong wis kadung mendem jabatan. Duwike rakyat dipangan. Duwike masyarakat dibadhok. Lho, iya ta gak, Dek? Iya. Kalau wong aku mendem ciu dodo aku remek-remek awakku dhewe.
Sinden, Kalem. aku tak request ya. Nggih. Aku biasa mendem gak krungu gending-gending gak enak aku. Oh, Kurang lega. kurang lega. Iya, iya. Nggih. Aku njaluk lagu Napa niki? goyang dombret. Goyang dombret. Bisa. Nggih, saged. Ya, ya nyacak ya. Nggih. Goyang dombret. Goyang dombret. Si, op, si. Si, op, si, are. Kalem. Kalem. Enak belas, oke. Kak enak belas. Cocok nota. Ya, telan. Engko tek aku ngene, awakmu ah. Bisa ya? Aku je polos. Nyacak. Nyacak ye, cacak. Lho, gak enak belas ya. Si mana. Jan gas. Ambil lagu ya. Nggih. Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dombret. Masalah rek, enak. Saku ngene iki. Si. Tak nyacak Vivi ae Vivi. Si karek iki lek gak dikarep gak enak rek iki. Iya, aku seneng digarap. Ya. Wi, jelali ya. Boten. Pokoke tek aku ngene, awakmu ah. Ya, nyacak ya. Nggih. Ye, nyacak, ye. Kok gak pas belah ngene ya? Iya meneh. Nih. Ngono. Are. Ambil lagu ya. Nggih. Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dombret. Sajur. Wis, rek wayangan rek, tamat rek. Sing mbau reksa pedanyangan padukuhan Karangwungu. Barang siapa menghilangkan adat tradisi budaya Jawa, siapa melupakan sejarah, bakal datang malapetaka hangus harta benda mereka. Jangan lupakan sejarah, jangan tinggalkan adat tradisi tinggalan nenek moyang kita. Ada 4 pilar yang wajib kita kukuhkan dan jangan dirubah-rubah. Undang-Undang Dasar 1945, Sang Saka Merah Putih, Garuda Pancasila, NKRI, lestarikan. Ya.
Bismillah murwa bukane wong akeh kandha. Bismillah murwane bukane wong akeh kandha. Bareng sak tengahira Sang Hyang Pradonggapati gumanti siang ratri kapundhutan dening ima-ima Gambura Maruta kelawan Ancala. Ima-ima araning mega, Gambura tegesing segara, Maruta arane angin, dene Ancala kae wujuding gunung. Dene apa kang dadi timbangane ngaurip? Surya Candra Kartika, langit awang-awang, wong lanang wadon gedhe cilik ala lan becik. Dene apa kang dadi tinggalane kaki pujangga Jawa? Asmane Sang Aji Saka. Ana Caraka, Data Sawala padha jayanya maga Bathanga. Ingkang mengkuwerdi ana Caraka iku ana utusan wiwit nalikaning Kanjeng Nabi Bapa Adam lan Ibu Siti Hawa kang dipun larapaken dipun tundung saking swarga. Mila ten mriku Gusti kang akarya jagat mila-mila milih-milih mutiara mudarane manungsa kang sinebut abal yakun utusane Gusti Nabi kelawan Rasul ingkang nuntun manungsa dhateng panggesan kang minulya nuntun manungsa dhateng panggesan kang minulya donya nganti besok tumekaning ing akhirat. Nanging sedaya punika kala wau sampun wonten pepasanganipun piyambak-piyambak. Menawi wonten ingkang becik tertantu wonten ingkang ala. Ana sing beciki mesti ana sing ngalani ku dadi kodrate donya isining bawana. Karana nalika semanten manungsa lahir saking garbane kang ibu sampun katitipan anasir petang perkara. Nggih punika naminipun nafsu. Ingkang paringanipun Gusti nami nafsu ilahiyah, wernanipun kuning lan putih kang sinebut supiyah lan mutmainah. Dene apa kang dadi gantolanipun setan nami nafsu setaniyah? Wernane nggih kalih ireng lan abang kang sinebut aluamah lan hamara. Nafsu sekawan kala wau nglempak wonten hati sanubarine manungsa. Ten mriku sami perang antasipun nafsu ilahiyah kelawan setaniyah. Ing kono mung kari manungsane. Sing sapa manut marang dayane nafsu ilahiyah benjang gesangipun bakal istiqomah. Yen pejam benjang badhe klebet dhateng Kusnul Khotimah. Kasa ambal wangsul belok manut marang nafsu setaniyah benjang gesang boten angsal berkah. Yen pejam badhe klebet dhateng Sokul Khotimah. Pungkasane leksara Jawa kang sinebut Maga Bathanga. Maga mapan batang jasad sakwise manungsa duwe wenang urip mula kabeh duweni kewajiban mati. Ora mulat ndek during pangkat sapa duweni hambekan besok bakal ngalami mati. Kena kabeh sira mati welinge Kanjeng Nabi. Sira kabeh iso mlebu sakjroning Kusnul Khotimah. Surat Data Pitana Pundita papan gelar sedalu punika nyarosaken jejering pondok pesantren Jalatunda.
Kata sinten kang lungguh dadi tetuangganing para santri mapak ana pilaning dewi-dewi. Yen kethek Pragosa Dewa wenang hawisi pendhita peparap yen ratu wenang jejuluk yen Kiai Al-Muharram ya para ustad. Lah punika ta ingkang ngagem surban jubahan udeng-udengan persis kados dene Kanjeng Sunan. Asmanipun Bima Madenda ya begawan alim Jawa. Kadhep dening Kyaining Badranaya Semar Pujagati Sang Hyang Ismaya pelawak donya dagelaning alam. Ora kantun uga kasebut dening begawan Kapiwara Anjila Kencana Rama Dayapati. Katon handler sawaning para santri Cinandra kaya sarah mungging Jalanedi. Sarah larahan mungging manggonan Jalanedi segara untaping para santri kok larahan tumumpang banyu segara. Lembak lir jaya lelana candrane. Lir mondene jaya manuk lana alap-alap kaya manuk gladhik sinambring alap-alap jebibing. Siti bekti bolo-bolo prambatan wong dalang den catur sungi mosok rampung sedalu mosok tutuka. Sita tumapan boten wong dalang lakoni gura sembada. Gura-gara sembada panten. Benjang lamun palastra mangkiya suwarga. Yana salokane wong wayang
rambugane crita pinarungana suarane risang lokana minangka kumpuling para pratangga miwah pangrawit swaraning ibu Waranggana mangayunana bagya gelare para mitra budaya pamiyarsa sadaya waspadakna iki dina kang marak seba sajroning pondok pesantren Jalatunda ya pondok pesantren Sumur Jalatunda tekaning para kiai para ustad para umara kiai sapa sing dadi dasaranmu ngendi asal pinangkamu apa kang dadi sedya karepmu mara gage kandhakna dina iki Kyai ae begegek ugek mel sadulit-dulita ndara kura-kura dalam perahu pura-pura tidak tahu gedang suri kebangetan awak ndika Gus panjenengan pangling kali kula lah kula niki sing momong sampean wiwit indil nganti ondol-ondol wiwit brangkang nganti brengos sampean Malang wiwit cilik nganti dewasa kula sing ngempong sampean Den lho tundhone dewasa kok nggih pangling kali kula sampean niki lali apa epok-epok ngelali napa sampean lali-lali Gus kula niki Semar Ndara Semar Badranaya nggih Semar Pujagati pamomonging para tiyang Hambeg Gautama nggih sing ngemong sampean Gus wah kiai ning Badranaya Semar sepurane sing gedhe dene bendaramu Bima Madenda alip Jawa nganti lali marang sira nggih Den mboten dadi daya pengapa pancen sifate menungsa niku wagingsir kadang eling kadang lali akeh laline timbang ilinge akeh salahe tinimbang benere mila Ndara dinten sak mangke sembah sujud kula mawon sampean tampa sembah bekti kula mawon mugi panjenengan trami nggih Gus Kiai ning Badranaya Semar sepurane sing gedhe iki dina aku ora wani nampani bekti ning Badranaya aku ora wani nampani sembahing Semar Pujagati sepurane Semar ae Den panjenengan kok nggih ngowah-ngowahi adat Gus wonten napa sampean mboten wantun nampani bekti kula sampean mboten purun nampani sembah sujud kula niki nalari kados pundi Ndara Badranaya Semar
Sapa sing ora ngerteni Semar iki sejatine dewa kang apawak jalma